Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa jahbihi wa dzurriyyatihi wa dzurriyyati ajma'in. Ikhwani al-anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabat wa tabi'in wal ulama'i wal musannifin wa jami'il malaikati muqarrabin wa sayyidina Maulana Syahidul Qadir wa sayyidina Maulana Syahidul Ahmad bin Hamad al-Tijani aliyatis bidadil Jawa ruhim wa usulihim wa ajwajihim wa ajwajihim wa barakatihim karamatihim ala sambula sambah wa Ahmad Bahnuriyah wa masyakir wa khalil mawasawidrubi samakan ajin barabakus sama wa idulna mizan wa badar wa afiyah wa abdullah salam wa jatim fur'ihim wa usulihim wa hadatim syekhina bin Abdullah Hadrati Syekh Ihsan Muhammad Dala Al-Jambaskatiri Al-Allamah Syekh Yanuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari Lahumul Fatihah. Alhamdulillah insyaallah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana firil haqqi bil haqqi wal ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim wa miqdaril azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faqala al-muallif rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Faidatun utawi kiku ana faidah. Yahrumu haram al-iltifatu apa nolah-noleh bis sholati ing dalem salat. Alama ing atase keterangan kala kang dawuh ing ma al-mutawalli saka imam mutawalli wal halimi lan imam halimi. Salat noleh-noleh nengen ngiwa niki haram. Salate ora batal tapi haram. Sah ya. Tapi haram disebutake nolah-nolah iku ikhtilasun yahtalihu syaiton iku nek nyopet setan sekira menungso nek salat ora khusuk nolah ngiwa menengen. Ini noleh wajah, noleh karo dodone nggih malah batal. Soale kudu madhep kiblat iku sing diitung dadane. Nah lagi noleh mriki mboten batal salat. Nah, raine tok. Tapi nak noleh sak dadane, nah kita kan mboten madhep kiblat, nggih batal. Nak noleh-noleh dolanan, denger haram kok dolanan cinola. Nah iki batal ya. Berarti iki mau sing ora denger iki mau. Sing noleh-noleh sing haram ora batal.
Tapi nek wis denger keharamane kok dijarak sing dolanan nolak-nolak batal. Tapi nek ana sesuatu sing hajat jadi ora haram, jadi ora makruh. Soalnya nate Kanjeng Nabi niku mutus sahabat sing numpak jaran noleh noleh kei isyarah kon apa njaga bukit ning kono iki di keadaan perang nggih. Iku nek ana pentinge nggih. Mboten haram. Termasuk hajat niku ndelok barang gawanan. Aban salat lunga musafir barange ning kiwane noleh jaman apa ora. Nah niku hajat mboten napa-napa. Waraful basori meneh haram raful basori ngangkat mripat an maudhi'i sujudihi saking panggonan sujude wong. Alama ing atase keterangan kala kang ngendika ulama al-Adru'i sapa Imam al-Adru'i. Meneh salat ngangkat mripate. Itu orang delok nggon sujud tapi malah ngangkat mripate niki haram. Wingi kan pun nggih keterangan nak kesunatane iku ketika sholat dalam keadaan sholat ning gone gerakan apa wae niku ningali tempat sujud. Maksudnya nak sampean sujud iku bathuke nempel ning ndi? Lah niku sing ditinggali terus. Keadaan tidak ruku sujud niku ningali iku. Kejaba nalikane tahiyat pas illallah niku awet niku ningali ujung drijine karo didelok drijine. Lah kejaba niku ningaline ning nggon sujud. Senajan jenengan ning gone Mekah ning gone Masjidil Haram delok Ka'bah. Jadi iki kan mun nika nate kula terangake nggih. Ana sing kandha kesunatan delok Ka'bah, tapi sing muktamad, sing kuat iku tetep ningali nggon sujud. Soalnya delok Ka'bah bloko iku mohon ganjaran. Dengan delok Ka'bah iku ora lapo-lapo lho nek delok niku wis ganjaran. Ana sing kandha nek salate ning Masjidil Haram yo enak delok Ka'bah wae. Tapi mboten sekirane khusyuk delok tempat sujud. Jadi ana ganjaran niku cukup delok niku wonten sekawan nggih. Ningali Ka'bah, ora lapo-lapo rasa ndikan delok Ka'bah. Oh, iku untuk rahmat sampun. Memandang wajah wong tuwa loro kanthi rahmat lanu mandangan sayang iku ya ganjaran. Disebut ke tengah hadis iku ganjarane kaya haji sing mabrur. Jangan ora usah haji tapi nak gadah tiyang sepuh je sugeng dipandang karo sayang, nah iku wis haji mabrur. Lho senajan bolak-balik Kanjeng Nabi, bolak-balik kowe sedina ndelok mandang wajah wong tuanem ping 100 ya entuk haji mabrur ping 100. Lagi barokah wong tuwa ya. Walau piyambak wong tuane wis wonten jenengane. Lagi niki sing tesih gadat yang sepuh kalih ya. Niku ganjarane kados haji mabrur. Haji tek mabrur.
Haji mabrur iku haji sing ora kecampuran kalih dosa. Niku haji mabrur. Ditenane tambah semangat ibadahe. Meleh ningali mushaf Al-Qur'an, jenengan ora maca didelok bloko ningali mushaf niku pun ganjaran. Neh ningali wajah wong alim, sowan kiai atau ngaji are wong alim delok bloko wajahe. Niku Allah ndamel malaikate nyuwun ngapura kanggo wong sing ningali wajah wong alim sampai kiamat. Iki ana sesuatu sing cukup ningali bloko mun angsal ganjaran. Ana haji wong alim kados Ghafur ngoten nggih. Ningali ngaji nggih saged mlebet terak sekira iso ningali wajahe. Ning ngarep ya ora iso ningali. Lah karo jagong. Dan iki salat kok ngangkat mripate di mendur dan iku haram. Riyen Kanjeng Nabi salat ngoten. Salat itu Kanjeng Nabi mripate diangkat. Akhirnya turun ayat qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Salat iku kudu sing khusyuk. Akhirnya Kanjeng Nabi ndilokake sirahe. Qala dawuh Rasulullah sallallahu utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Man qoma fis sholati faltafata raddallahu alaihi sholatahu. Man utawi sapane wong qoma iku jumeneng sapa man fis sholati ing dalam salat faltafata mongko noleh sapa wong radda mongko nolak Allahu sinten Allah alaihi ing atase man salatau ing salate wong. Kanjeng Nabi dawuh sapa sing jumeneng salat tetapi kok noleh-noleh Allah balekno salate gak nampa. Salate mungkin sah ya, tapi ora diwenehi ganjaran. Artine ditolak niku ora diwenehi ganjaran. Senajan sah, artine wis gugurno kefarduane. Tapi mau nak dolanan batal ya. Dolanan roh keharomane kok isin oleh batal. Rawa was riwayatake ing hadis At-Tabarani sapa Imam Tabarani. Wa qala lan dawuh Rasulullah sekenutusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila sama fi sholatihim. Ma balu aqwamin ma iku apa? Balu aqwamin utawi tingkai pira-pira kaum yarfa'una hale padha ngangkat sapa aqwam absarahum ing pira-pira mripate kaum ila sama'i maring langit fi sholatihim ing dalem salate kaum. Karepe kepiye wong-wong iku nak salat kok ngangkat mripate ning langit. Nek ngomong niki fastadda mongko bangetake sinten Rasul kaulahu ing ucapane Rasul fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ucapan menanan kuat banget. Ataqala sehingga dawuh sinten Rasul layantahinna yakti nglereni temenan nglereni apa ora salat kok malah ndangak-ndangak mripate andalika sang mengkono-mengkono ruful basar aula tuhtafunna
utawa yakti bakal disambar bledek absaruhum apa pira-pira mripate kaum. Mbok lereni apa sambar bledek mripatem. Kuwelak Kanjeng Nabi nggih. Oh. Ngadep ning pangeran nggih malah nolah-nolah ndonga-ndonga jenengan kan lagi sowan ning gubernur diomongi malah nolah-nolah ngati njaba lah tutuk ae. Nah iki ning ngajenge Gusti Allah. Tapi larangan ndangak ngeten iki ning gone wektu salat. Jadi ana sing ngomong nak ning liyane salat donga mboten napa-napa. Jadi kata ulama sing ngucapno nak donga madhep ndangak mripate mara langit niku mboten napa-napa. Soale langit iki kiblate wong donga. Kaya Ka'bah kiblate wong sing salat. Imam Ghazali teng Ihya nggih nyunatake malah nggih. Nyunatake wektu donga bagi tanu donga wektu ba'da wudu. Ba'da wudu donga niku kesunatan madhep apa mripate mendhuwur, madhep langit dangan. Iki teng Ihya disebutake ngoten kali Imam Ghazali. Waruya lan diriwayatake anna sabab ibtila'i Yaqub saktemene sebab diujine Nabi Yaqub bibenihi kelawan putra lanange Yaqub Yusufa rupane Yusuf alaihi wassalam annahu iku saktemene Nabi Yaqub iltafata iku noleh sapa Nabi Yaqub fi sholatihi ing dalam salate Nabi Yaqub ilaihi maring Nabi Yusuf bahwa tawi wa halata Nabi Yusuf naimun iku lagi turu mahabbatan krana cinta lahu maring Nabi Yusuf. Sebabe Nabi Yaqub kena coba dipisahno karo anake Nabi Yusuf nggih. Iku nggih siji dina Nabi Yaqub salat nggih. Sampinge mungkin ana waktu itu ana Nabi Yusuf nembe tilem terus noleh ditinggali kon ganteng tenan iki Nabi Yusuf. Nah niku terus wong tingkatane nabi ana taun untuk coba terus. Tingkatane nabi noleh anake bloko ketika sholat. Akhirnya kena coba dipisahno karo Nabi Yusuf selama 40 tahun. 40 tahun Nabi Yakub iku sing nama lainnya bahasa Ibrani ku Israel, itu Nabi Yakub iki. Isra iku artine kekasih Tuhan. Israel iku apik asline iki. Isra iki kekasih Tuhan. Iku arane Nabi Yakub cara bahasa Ibrani. Anake wonten 12. Simon, Ruben, Yahuda, Naftali, Gad, Isakhtar, Zebulon, wonten 10. Terus terakhir niku Bunyamin karo Yusuf niku dhewe mbok. Bojone telu juga pinten niku dhewe mbok sing terakhir iki dulure dhewe setunggal ibu Bunyamin karo Nabi Yusuf terus Bunyamin sing terakhir. Lah niki dulur-dulure do hasud. Oh ini Yusuf
Abah Yakub iki luwih seneng karo Nabi Yusuf. Akhirnya dong ngerancang Nabi Yusuf apa? Dijak berburu, orang dijak berburu tapi mana apa? Dibuat ning gone sumur. Mula-mula do nangis, "Bah, iki tak tinggal Yusuf, tak tinggal penjogo panganan malah dipangan macan iki getahe." Didelok lho, iki ora getih menungso iki. Nabi Yakub ngerti, ya. Nah iki karangan. Tapi rahmatan niku Nabi Yakub muni fasabrun jamil. Aku milih sabar sing indah wae. Wis tak pasrahno karo Gusti Allah. Iku gak ngamuk anake, denger nggih. Nah iki diapusi, iku gak ngamuk anake, yo gak nyalahno takdir, sabar. Oh iki Nabi Yakub iki. Yakub cuma ini mengadune karo Gusti Allah. Gusti Allah itu selama 40 tahun nangis, ndonga, sedih, asik mripate ketutupan. Loh, mripate gak ngeroh. Sampai sepuh ya. Jadi waktu dijak berburu niku Nabi Yusuf umur 17 terus sampai 40 tahun. Berkah sabar Nabi Yakub, ini pelajarannya nggih. Berkah sabar Nabi Yakub sing anak iki mau Yusuf dan sing asale ning gone sumur didol dadi budak, didol difitnah, dipenjara. Berkah kesabaran dungane wong tuane malah akhirnya jadi bendaharane kerajaan, bahkan terus jadi raja ning Mesir. Dan itu berkah apa? Dungane Nabi Yakub, kesabarane dekne gak gelem mengaluh, gak mengadu karo menungso, ngadune karo Gusti Allah. Nasibe anake Nabi Yusuf akhirnya jadi raja. Niku berkah sabar niku mau. Jadi raja akhirnya terus sedaya ditimbali ning gone Mesir iki mau. Dulur-dulure do tobat. Akhirnya jadi wong apik-apik kabeh iki nggih. Aja mbok putus iki nak ngono jahat iku. Dulur-dulure anake Nabi Yakub iku. Jahat tapi akhirnya tobat dadi tiyang saya jadi nabi-nabi, anaknya jadi nabi-nabi. Yahuda itu kaumnya ya pirang-pirang. Simon, Ruben, itu jadi tiyang saya. Nenggone Mesir, Nabi Yakub ning dhuwur singgasana, terus sampinge bapak ibune ning ngisor. Dulur-dulure itu sujud karo Nabi Yusuf. Iki apa? Takbire mimpine Nabi Yusuf waktu cilik. Waktu cilik Kanjeng Nabi Yusuf cerita karo Nabi Yakub, aku roh 11 bintang bulan terus rengenge kok sujud karo aku kabeh. Nabi Yakub paham, oh ini tanda-tanda kenabian. Ojo cerita karo dulur-dulurmu ya. Oh batik hasud. Akhirnya kejadian kan iku mau teng Mesir nang akhir ceritane dulur-dulur 11 do sujud. Nabi Yakub ibune bulan ibarat bulan karo bintang kabeh sujud karo Nabi Yusuf. Wa yukrahu lan den makruhake tahriman hale makruh tahrim
Makruh tahrim makruh sing nyerai haram. Cara lampu nu lampu kuning sing ape menyala merah. Niku kan mepet lampu merah. Nah makruh biasa lampu kuning laki-lakian. Salatun apa salat indal istiwa'i nalikane istiwa. Istiwa iku nalika srengenge pas ning tengah-tengah. Awan-awan srengenge pas ning tengah-tengah. Niku jam rolas istiwa jenenge. Jam istiwa kan? Oh jam istiwa. Pak dhisik nganggo jam istiwa. Angger beduk ya jam rolas 5 menit. Niku beduk menurut jam istiwa wajib ya. Ku jenenge jam istiwa. Angger beduk tong niku jam rolas 5 menit. Dan niku haram salat ketika niku mau pas srengenge pancer ning tengah-tengah. Ila yaumal jumu'ati kejaba dina tapi nek Jumat ilang kemekruhane. Soalnya apa? Kegawa karo keistimewaane dina Jumat. Wa ba'da adai subhin lan ing dalem nalika sakwuse nekani salat subuh wa aswin lan salat asar hatta tartafi'a sehingga munggah apa srengenge wa tagruba lan surup samsun apa srengenge. Haram makruh tahrim meneh nglakoni salat. Jadi sholat sunat ya. Sawise sholat subuh. Bar sholat subuh itu sampai metune srengenge wis naik. Nah iki makruh gak boleh sholat. Terus setelah sholat asar sampai masuk waktu maghrib, taghribus syamsi itu waktu maghrib. Ini Kanjeng Nabi nyegah salat ning gone 3 waktu niki karo mendem mayit nggih makruh waduhane. Jadi nang kubur mayit aja waktu bar subuh masih jam 6 lah nggih sakniki niku. Nah jam 7, jam 8 mboten napa-napa. Pas jam 12 apa menjelang duhur. Itu makruh ngubur mayit. Wae panas-panas ya. Terus wayahe bar asar ape surup. Nah niki nek iso mboten usah dilewati waktu niki. Ila kejaba tapi ana pengecualian li sababin salat sing krana sebab gairi mutaakhirin kang ora diakhirno contone karo ate tahiyatin kaya rong rakaate tahiyatul masjid. Tapi nak salat sunate ana sebab sing ora diakhirno nah niku mboten napa-napa. Jenengan badhe salat asar ning omah nggih seperti rumah terus ono acara ning masjid, mlebu masjid, mboten napa-napa, soalnya ono sebab. Wa wudu'in lan ba'dani wudu. Jadi nak bar wudu itu kesunatan salat sunat 2 rakaat. Nah, niki amalane sahabat Bilal ya. Amalane sahabat Bilal, keistimewaane Bilal. Kanjeng Nabi wekdal Isra Mi'raj niku mlebu swarga, wis krungu suarane tlapake sandale Bilal.
Akhirnya badhe ihrame ra ditakoki Bilal, kowe ndek istimewa napa? Amal apa sing kira-kira istimewa? Ngopo nek Kanjeng Nabi? Akhirnya dipikir, nggih Kanjeng Nabi, kula iku nak ba'da wudu mesti ora ninggal apa? Salat sunat 2 rakaat ba'dal wudu. Iku amalane sahabat Bilal. Wa kafaitatin lan kaya salat qada lam yaksud kang ora nejo sapa wong takhiroha ing akhire salat ilaiha maring wektu sing di makruhna mau. Utawa salat qada senajan ba'da asar, ba'da subuh nggih mboten napa-napa. Tapi syaratnya ora jarak ya. Dengan dereng sholat subuh ya. Akhirnya terus duhur bar asar iling kamu tak ngondoni sholat subuh lah. Ini mboten napa-napa. Tapi yang jarak tak sholat subuh ngondokku tak bar asar wae ah. Nah, ini mboten asal. Nah sing sebabe ora akhir, sing akhir maksudnya kaya salat istisqa, niku tetep makruh, mboten asal. Istikharah ya. Salat istikharah. Itu soalnya kan ini ora saiki, ora sebab langsung istikharah niku. Wa tanzihan lan makruh tanjih, makruh biasa ya. Jadi makruh biasa niki nak di lakoni mboten napa-napa, mboten dosa. Nak ditinggal angsal ganjaran. Nah sing tahrim mau sing padha untuk dosa ya. Tahrim mambu dosa. Salatun iku salat bimutafati hadasin kelawan ngempet hadas. Ya hadas nguyuh BAB utawa ngentut. Niki salat ngempet niku mau makruh tanjih. Wa bi hadrati ta'amin makruh meneh salat kelawan hadire wis disiapnone ta'amin panganan. Ya tuku kang bronto sapa wong ilahi maring ta'am. Salat makruh iku nak panganan wis disiapno sing wis disenengi pecel terong wah swegere ngono. Awayahe salat. Nah niku kok jenengan salat malah makruh. Betul apa? Luwe apik pangan sik mau pecel terongnya atau satene dipangan sik. Kali dikhawatirno engko iso ganggu kekhusyukan. Wah satene nek rauman piye? Wah ora seger nae engko nak. Oh iso dadi ganggu kekhusyukan. Lah salat iku sing dinilai iku kekhusyukan. Salat 2 rakaat lah nak khusyuk, wah iku luwih apik daripada 100 rakaat ora ana khusyuk blas. Wa bi tariqin lan salat ing dalem dalan. Nah pas ngene kan salat ning dalan ya. Makruh. Tapi daripada ra salat. Berjamaah ning gone Monas berjamaah ning makruh. Wa fi bunyanin ing dalem bangunan, maksudnya dalan ning gone bangunan. Ya kaya omah ngoten niku nggon liwatan. Ngarep lawang kan nggon liwatan nggih. Iku makruh. Wa maqbaratin lan kuburan. Salat ning gone kuburan. Sawaun padha uga as-shalla ana ta salat sapa wong ilal qabri maring ngadepi kuburan amutawa alai ing ngatasé dhuwure kuburan
amutawa bijanibi ing dalem sisihe kuburan. Ana iki makruh tanjih. Nek salat ning masjid tapi delala iku kok ana kuburane ning sak kulone imaman nggih mboten nggih kados kita salat ning gone Kudus kan nggih ning gone Menara Kudus niku ngarepe kan kuburan niku mboten niku kan madhep tetep madhep masjid cuma delalah pas burine ana kuburan. Kejaba wonten pengecualian salat ning gone kuburane nabi-nabi niku mboten makruh. Soale nabi iki boten oleh diarani meninggal iku boten saleh. Jadi nabi iku najan jasate mesti kubur, tapi hakikate dekne urip ning gone kuburan iku sugeng. Mboten napa-napa nek kuburane nabi niku mboten makruh. Wa mutalatuha wa alam bis sawab.